muridku Bambang Yatin karo Junet. Dalem. Saiki njajal, kowe cah telu lawan aku. Nggih, Suhu. Siap? Siap, Suhu. Huh? Tak hitung ping telu ya. Siji. Cah goblok kabeh. Pripun, Suhu? Huh? Sik. Kowe terakhir ngresiki kuping kapan, cah? Biar jilai. Jik siji kok anyak ngepruk. Kowe iki mbok yo etok-etok kalah to, cah. Kowe kabeh meneng, iki ceritane aku sing menang. Lah ngene lho sing tak karepke, kowe nyerange aja banget. Ya nyerang sithik ra apa-apa. Nggih, siap. Ya. Sik, ketoke ana sing luput iki. Ya jindul. Sik. Kowe anake sapa to, Le? Malah mentungi wong tuwa. Loro banget lho, ora ngapusi aku.